Bukan tidak boleh. Maknanya ketika kita ingin jadi hamba, itu berarti luar biasa. Padahal wis iso dadi kawula temenan Allah, dikepenakno sak obahmu nyandung rezeki, sak cangkemmu nyandung rezeki tanpa haram, tanpa ngemis, tanpa jejaluk. Digampangno Gusti Allah. Sebab kowe duwe Gusti Allah tenan. Kowe kok cedak mbek juragan gedhe tenan. Lagi menungso mboten usah ngomong Gusti Allah. Wonge loman nyanyoh. Kowe kira-kira mung pengen mobil wong donyane sak kira ditung. Ditukokno ora? Sate cedak demenakake ngladeni wong sugih kuwi. Kon ngopo-ngopo gelem mesti. Wonten. Ora nganggo usaha angel-angel. Wong turu tok jragane mikir. Tak turukno nduk apa ya anak buahku iki. Ketoke nduk blabak ora gathuk. Tak tukokne spring bed mesti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hamba itu, kawula itu kudune di dalam hati duwe angan-angan untuk memberikan hal-hal yang positif. Jadi menungso niku nek atine wis sumpah. Karena dia terlalu mikir dunya secara garis besare. Mongko ati kuwi ora iso disalahi apa-apa meneh. Dia akan menolak hal-hal yang baik yang akan masuk ke dalam sebab wis disumeki mbek dunya. Nek cara nggonan niku pun disuk. Ada sebuah tempat yang mana tempat itu sudah terpenuhi dengan sesuatu, maka ketika akan dimasuki sesuatu ya angel nggesere. Termasuk atine awake dhewe. Hal yang paling mendominan ngebaki ati niku urusan dunia, siapapun dia. Maka ketika ini tidak ditumpuk-tumpuk ambek hal-hal positif, mbok wong kuwi sugih apapun, setinggi apapun derajat dan pangkatnya wong kuwi ora iso bahagia. Sampeyan eling-eling. Sebab atine hanya dipenuhi dengan pembendaan, hanya dengan materi fasilitas. Kudune ati dijak ngangen-ngangen ani ajiduni muna'aman biduru biminan ni'ami alayya. Sungguh pada diriku ini awakku dikai pirang-pirang kenikmatan. Contohnya urip itu sendiri adalah sebuah nikmat. Urip niku iso dituku ra? Iso diawetno? Mboten saged. Jadi kawula seorang hamba ketika sudah mampu berpikir hal-hal yang positif seperti ini, engko uripe penak, najan toh wonge melarat. Jadi melarat sugih niku sing bener bukan sebuah tolak ukur dalam hidup. Tolak ukure nduk atine menungso kuwi dhewe-dhewe. Nane akeh menungso sampai ninggalno kewajiban, ninggalno perkara-perkara luwih manfaat. Itu sebab cenderung dalam hatinya terlalu nggendoli, terlalu dipenuhi akses-akses dunia. Sampeyan lagi loro sithik ana wis wegah ngaji. Loro sithik wegah nulis Quran. Anakmu rewel buat alasan untuk di rumah. Padahal ana luwih penting. Dan nek kamu nunggoni anak ya mesti marasno anak mung panas. Bukan tidak boleh sayang, aja ora paham. Kembali bahwasannya hidup adalah bagian dari pemberian Allah secara cuma-cuma. Iki nek awakmu ora iso mikir to kono, rasamu mati nggak suwe. Yang ada hanya saya itu kuat, saya itu mampu, saya itu punya keinginan. Padahal kabeh muna'am, dirimu itu dikasih secara cuma.
Belas orang bayar. Di mana ono tempat dandakno kehidupan? Mboten enten. Paling dandakno itu fisik, keplatok didandakno. Nek dandakno hidup gak ada. Di antara hal penting mana yang menjadikan hati kita terisi supaya kecintaan dunia niku ora sik terlalu nemen wal qudrati wal akli wan nutki. Jadi bisa mudadir sampai tempat ini itu bukan karena sepeda motormu, bukan karena kayak duit tuku bensin, bukan. Di parel matamu digawe picek, sikilmu digawe lempon, ajan kayak duit di motor iso tok kene. Niki ngenen supaya Anda jadi orang hebat itu bukan karena materimu, ora sebab sebutanmu, celukanmu dadi kiai, dadi profesor, bukan itu. Di mata Allah hebatmu nek atimu ngenal karo Gustimu. Sekali-kali ngaji ngoten. Ojo nung gajaran wangi gampang. Pengen ngaji gajaran mbek aku tak kei sing luwih dhuwur daripada mubalek sing dunduk gajaran. Kula luwih pinter nek mau ngedum ganjaran. Ini bagaimana kita merangkai hati supaya hati ini mapan ning panggonane, tegese dirimu ndelokno awak dadi kawula, dadi hamba, dadi budake Gusti Allah hingga surga yang dijanjikan orang-orang di sana itu mesti kecekel. Sebab awakmu kok papanake, termasuk nyadari nek uripmu itu murni bukan karena Anda golek mencari ning dikei. Isomu bukan karena golek. Ana wong pirang-pirang untuk menjaga kesehatan karo olahraga sepedanan, tapi ora kurang-kurang wong olahraga, wong nggawa sepedanan ya mamula mati. Ini bukti real. Oh ternyata kemampuan manusia iku mamula ora kena disiasati secara tauhid. Iku murni hak milik Gusti. Iki cekelono nduk jero atimu. Sebab ketika ini tidak kenceng, maka manusia akan selalu make akal-akal yang ngapus-ngapusi terus. Ketika akal wis ngapusi mongko atimu saya kendu. Termasuk akalmu. Ana rak tempat jual beli akal? Mboten enten. Akal itu pemberian Gusti Allah. Nah ini bagian hal yang perlu kamu ingat, yang perlu kita catat baik-baik, bahwasannya pada tubuh ini banyak kenikmatan pirang-pirang. Supaya apa kowe yakin kowe ngandel nek nikmat kuwi ora tau golek, ora tau tuku, tegese ana sing paring. Nek pun ngeten iki lho tenang hatimu. Ketika ini tidak Anda tanamkan dalam hatimu, mangko uripmu ra iso. Kowe meh ngatur dunia. Kenapa orang sedunia sekarang hatinya lumpuh sampai utaknya kopiar go mikir? Sebab hati tidak ditanami makanan-makanan yang harus diserap hati itu sendiri supaya hati itu jadi tangguh. Ini kesalahan fatal ya. Jadi kondisi ekonomi tiba, kondisi keadaan dunia rodok ruwet sithik, wong gledak kabeh. Ini dikarenakan bukan kondisi kemapanan tuh dadi kawula urung siap. Lek ora siap atine rak ditanduri pakanan ati, yakni diantarane ngangen-ngangen termasuk akalmu, kemampuanmu, kehidupanmu itu murni dan jelas-jelas pawewehe. Nek ngono terus sampe ngopo? Oh aku iso nyambut gawe sebab dikeki urip. Dene ana hasil lan ora niku rak ya sing ngeke urip. Kok sik ngotot aku kudune hasil, aku kudune tuku iki, tahun depan saya harus begini. Iku sing kudune ngrancang dunya iku sapa? Sing di planning dunya perancangan cah iki tak sugihno, cah iki tak kerekno, tak kei lara sapa? Allah. Lah kok iso melu ngatur urusane Gusti Allah iku bakmu apa? Lho, dirimu iku sapa? Lah kok iso melu ngatur-ngatur? Rezeki batinmu kok gawe ngene, kok gawe ngene. Akhirnya kayak ketakutan. Anakmu meh sekolah wedi kuwatir kuat bayar. Sebab polomu meh ngatur ekonomi itu sendiri.
Anak omah ngaji wedi, ngono biayane larang. Ini bukan masalah larang dan tidak. Masalahnya di ketakutan, kekuatan batinmu lemah. Oh nek kabeh pawehe Gusti Allah, anakku sekolah, anakku ngaji pun nanti biayanya ya sing ngeki Gusti. Setelah itu baru akalmu fungsikan. Ketika saya sudah dikasih hidup, saya sudah dikasih kemampuan, dikasih akal, ya tinggal mengaktif dene hasil karepe sing ngeki. Nah ngoten to. Carane urip ku ngene penak. Nah sampean ra usah tiru wong-wong, aku golek jati diri itu kemana ya? Sampai dukun kok parani kabeh. Ora nemu. Jati diri itu yang ngaji. Jati diri itu Anda jadi hamba sing iso mosisekno dan memporsikan dirimu dadi kamu loh. Niki jati diri. Ono wong sampe mlaku 8 tahun 10 tahun golek jati diri. Ini kan kapiran. Padahal jati diri ku asline ning Semarang. Tahu krungu ya? Lapangan sepak bola Jawa Tengah itu jenenge jati diri, ya umbal wae 10.000 tok jati diri. Kok dadak goleki muakom wali kok goleki jati diri lapo? Wasairil ma'anis syarifah. Maknane masih banyak lagi hal-hal yang nempel pada diri kita, yang mana hal itu bagian-bagian dari nikmat-nikmat. Andikan kita mau menghitung, andikan kita mau sadar diri, andikan kene gelem mengaktifkan diri jadi hamba. Lah iki sing mari moh kupingmu ikan ma'anis syarifah. Anda dikasih akal, Anda dikasih kemampuan, Anda dikasih kehidupan, nek matamu picek ape lapo, kupingmu budek ape lapo. Jadi diongan-angan kok ora pinuk. Kowe sik mbok gawe sedina 10.000 rupiah penak. Nek iki mancep tenan lho. Wong nek di Gusti Allah niku ora wedi karo ngarepe. Alah aku sedina 10.000 ora wedi niku, yakin iki. Kok kowe sik meni 10.000 kan mboten cekap. Oh berarti hatimu belum ada aplikasi Allah. Hatimu belum tertanam sebagai hamba, nek sik ngono berarti. Sebab hitung-hitunganmu ijik mau golek penak dan penak sesuai karo keinginan dan batinmu Gusti Allah meh kok atur. Yo ra iso lek. Lha iki lho salah wong dunya iku. Wis dikei urip, dikei kemampuan, dikasih akal, bisa berucap, melesankan apa yang ingin diucapkan, dikasih penglihatan, dikasih pendengaran, kok moro-moro wis nikmate ngene kok malah meh ngatur Gusti Allah. Lembut loh. Anda berusaha, itu dirimu belum jadi hamba, maka dirimu seolah-olah nanti ngatur Gusti Allah. Buktinya apa? Pirang-pirang mau ninggal sembahyang. Padahal sembahyang ini perintahnya meh gu ngatur ekonomi supaya dia lebih sugih. Ora iso. Najan wong niku kadang sampeyan aja ketipu niku ora tau sembahyang. Sembayangnya sak kudune tapi sugih. Nanti ada 2 kategori. Ning kene bahagia tapi ning kono cilok kok pirang-pirang. Nyawangmu aja ora dobel. Nek nyawangmu ning kene tok kowe gampang ketipu. Sebab ana alam kematian itu yang menghantar manusia di sana golek selamat atas perilaku apa yang pernah dilakukan di sini. Lah iki nek kabeh ra dingelmoni wah ya kiamat. Sampai waladzati ma'amayan sorifu anni min durubil madhari wal afat. Kadang gue sampai numpak motor tiba ora mati. Kadang sampean keplatok mong tatu titik. Iki kira-kira sing nyingkirno sapa kowe dhewe? Ketika dirimu jatuh sampai ndasmu ora pecah lho, sing nyelametno kuwi sapa? Ini kan kudu harus disadari total. Ketika totalitas kita sadar nek kawula iku disetir remote control Gusti Allah. Kowe enak mun to enak. Lah, ketika atimu wis nyaman, mongko barang-barang sing ditransfer, yang diberikan, yang dihadirkan Allah mesti bakal krasa penak kabeh. Sampeyan ana wong ayu. Ngerti ayu?
Terus sampean seneng banget, seolah-olah dia nggak punya cacat, dia nggak punya celah, dia nggak punya hal sing aib. Nyawang ayune keterlena. Ning ngono dipakani puhung mamlo enak tara enak. Kowe disuguhi puhung bakar mamlo enak ta ora? Enak. Begitu juga ketika Anda melihat Allah itu nggak bisa disamakan dengan ini. Ini hanya memudahkan supaya kita paham. Allah itu satu-satunya zat. Sing ngai sembarang kalian. Kok ora kok sawang kanthi penyawang sing seneng. Kiamat. Hingga apapun yang didatangkan, yang dihadirkan, yang diberikan, hatta iku ora enak, mesti krasa enak. Contohnya kan pirang-pirang. Ketika Zulaikha itu tergila-gila sama Sayyidina Yusuf alaihissalam. Dia dipaidung sak ngalam dunya. Kedanan lanangane sik mengkono bangsane apa ta? Jadi wong nduk dunya iku paling penak maidu, paling penak. Lah, termasuk pelajaran ini adalah kekuatan batin untuk tidak tedas dipa. Ngoten lho. Sampeyan kok dipaidu wong sik tedas ya baik. Berarti kami memang bersentuhan untuk membangun dirimu lebih baik. Oke, paidu itu lebih bagus daripada disanjung. Bisa menibake wong disanjung. Nek paidu aku kurang salatku. Dipaidu rak deres aku ora tau, bagus itu. Maka untuk pembuktian, jadi Sayyidah Zulaikha itu nyeluk cawe-wedok daripada kakean komentar, daripada kakean cerita, daripada kakean bantahan, cawe-wedok dudoi. Mong Sayyidina Yusuf ini kan liwat. Karena terlena semua memandang Nabiullah Yusuf, tangannya protol-protol kan. Sampai itu tiga ibu aja iris-iris entek tangannya kabeh. Ini hanya memandang manusia. Kan kok unggah nong tauhid itu. Ini contoh dari Allah memandang manusia iso terlena. Tangan semua terpotong ora krasa. Apa meneh kok sampean nyawang Gusti Allah, lagi dikai lara titik, lagi dikai rati duit, kok sampai krasa lara. Goblok ini manusia. Enggak bisa hidup. Dia enggak bisa punya Tuhan, dia enggak bisa bertauhid. Padahal maknanya asyhadu itu bersaksi. Lah, sampean menyaksikan hidup, saksimu selalu saksi-saksi resah, saksi-saksi susah, saksi-saksi sing kurang menerimakan atas apa yang diberikan Allah. Sampean kira-kira ngeri rak saksi ngono kuwi? Yo ngeri, sebab padha karo Gusti kula mbok riyen niku rak tau trimo jenengan kei rak duwe sithik. Jenengan kei lara kula ora trimo, jenengan kei bojo kula rewel kula ora trimo. Lah nek wis ngono ganjarane apa? Swarga ta neraka? Ngono kan diblithuki wong-wong untuk swarga kecik ngandel. Ini yang harus kita lakukan. Jangan surga yang kita cari. Sampai nu gampang tertarik. Walaupun surga itu mesti ngamal sithik mesti diganjar swarga. Ning dadi kawula supaya ngamalmu payu sehingga untuk gajian itu. Ini bukan hal yang mudah. Ini yang perlu kita pelajari. Nah, kalau rasa senang itu bukan saya nggak percaya surga, bukan kalau ora iso ngelilong-ngelong, kowe paling nggak suka saya ngelilong-ngelong. Goleki carane wae tutuk ring jenenge swarga. Ning aja ngiming-ngimingi swarga. Sampeyan maca kulhu ya padha karo maca Quran. Lah nek atimu ora tau trima karo Gusti Allah, apa iso dadi ganjaran? Ora iso atimu semaido kok. Mosok lesanmu dadi ganjaran. Ini ketuhanan beda sama syariat. Maksudnya ngaji peraturan itu beda. Kanjeng Rasul go peraturan mesti bener. Sapa wong maca kulhu ganjarane ngene, maca bener. Tidak ada yang salah. Ning jatuhe kalimat itu iku sakwise syahadat tauhid. Lah kita ngaji ketuhanan. Akhirnya engko maca kulhu yo tenan kaya-kaya maca. Lah ngoten lho sing dikira paham ta mboten? Ketika kita sudah sadar, walaupun itu sulit, aku demek-demek apa tanganku cek mampu dengan kondisi keberadaan tangan sing masya Allah ampun
Kula sering ngomong, wong go nyekel ngene nggih inu. Barang cilik. Go nyekel Quran sakmene ya biasa kena. Tidak terlalu ribet sebab tangan ini fleksibel. Go nyekel gedhe ngeten ya kena. Ini maknanya Gusti Allah jan masuk pun leng nyepakno kondisi keberadaan niki niku betul-betul sangat ngomong niki mawon kena itu. Nek sampeyan gelem sadar engko cekel lah. Baru ini tok. Nah, dulu digawe lempengan ngene tok ya gambar ngene iki tapi mboten enten geret-gerete ya ora ana tekuk. Terus ape gua apa nek ngeten iki? Wong numpak motor ya ora kena. Sampeyan ra iso numpak motor wong ngene tok kok. Misal. Lah, ketika ini kita mampu melihat wong barang ketok ora iso ndelok. Nek ra wong goblok mboten enten. Kuping bisa dirasakan untuk mendengar sesuatu, mata bisa dirasakan untuk punya indera. Ketika sudah seperti itu segolek ono. Iki mbiyen nek lengeki wong tuaku ora mungkin. Tinggalane mbahku ora mungkin. Aku tuku ke dokter ora mungkin. Berarti di sini letak kebenaran adanya Gusti Allah. Latihan iki wae urip niku. Iki kok stuck temenan, dadi temenan. Halah urip model piye diwantem ombak, dijengkulitno dikap. Tenang, saya pastikan tenang. Neng belajar niki mboten gampang. Perlu banyak resiko, perlu banyak hal-hal yang menjadikan kerikil-kerikil tajam itu jadi sandungan ya untuk niki iki rak konteks kalimat. Coba kowe pas kere, isik mampu rak delok, sadar, kupingku ta isik kena tak gumru. Ora kuat mikir to kono. Sing kok delok dalam angan-anganmu mung mandeng nek kowe lagi dalam kondisi niki lho awake dhewe itu. Wa inna li hadhihi ni'ami mun'iman. Wong terus iki diterusno. Yo. Ketika andekan kita sudah mampu menaruh rasa yakin, menaruh rasa mantap bahwasanya keseluruhan ini adalah pemberian Gusti Allah. Sing dipertanyakan Allah yang kasih nikmat yutalibuni bisyukrihi wa khidmati. Ini kata kunci nih. Jadi wong ngei sesuatu iku saka kawula niku kudu matur. Sing angel lak niki. Jadi barang yang ada pada dirimu, seluruh tubuh, mulai rambut sampai sikil. Ini menunjukkan ada yang memberi nikmat. Fasilitas dari rambut ke bawah jenenge kenikmatan. Kenikmatan mesti ana sing paring. Nek wis ngono yutalibuni bisyukri, mesti wong sing ngeki nikmat, zat sing paring nikmat iku ya mesti kepengin aku matur. Walaupun Allah ora butuh. Mulai tak kon nanemkan perasaan iman dan kesadaran. Bukan kok aku kayak ingin ini Gusti Allah njaluk dimat ora ana Gusti Allah kok njaluk nih. Gusti Allah niku Rabbil alamin kok. Pengirane wong alam kabeh, penciptane wong alam kabeh, pensubsidine wong alam kabeh. Sing gawe lara, sing gawe kere, sing gawe opone wong alam kabeh. Kira-kira butuh dimatur nuwuni. Ning kesadaran diri jadi seorang hamba itu memunculkan sikap karena dikei nikmat ya kudune iso matur. Iki lho sing angel. Lah ngajimu itu bagian-bagian kecil dari rasa berterima kasih. Niki lho sing ngenen ta. Kira-kira ngaji ngene iki dosa ta ora ya? Oh ora. Oh berarti sesuai dengan pemberian Allah ngeki kakiku. Dengan pemberian ngeki mripatku sing tak ningali dalan sehingga tutup gon ngaji. Dudukku pakai kakiku sebab ini pemberian Gusti Allah. Gusti mugi-mugi walaupun ngeten iki dadi hal kecil nikmat yang saya terima tak ekspresikan, tak tampilkan dengan tampilan kula syukuri. Dan tidak hanya itu, masih ada yang kedua, wa khidmatihi. Khidmat iku ngladeni Gusti. Iki lho sing angel. Khidmat niku ngladeni. Wong ngladeni wong tua mawon kene urung iso. Ngladeni wong tua niku enggak ada yang bisa.
Wong wedok ngladeni bojo ora iso maksimal. Wong lanang ngladeni sing wedok ya ora iso Lah, ini ada kesadaran diri dari kita, kudune ya iso ngladeni Gusti. Lho niki. Termasuk wong wedok ngladeni sing lanang ing dalem oleh taat. Wong lanang menghargai sing wedok ing dalem oleh jadi pemimpin keluarga. Iki ya bagian dari ngladeni Allah ning secara syariate. Sebab ku ya perintahe Kanjeng Nabi. Ya perintahe. Berarti Anda mensyukuri ngladeni Gusti Allah neng sisi kemanusiaan sebab urusanmu karo bojomu. Anda apik karo tanggamu karo kancamu, membantu apapun yang perlu Anda lakukan dan Anda bisa, iku ya bagian ngladeni agama. Lah agama pun ini ya perintah Gusti. Ya ngono. Ana ngladeni sing bentuk sosial kemanusiaan, ana ngladeni Gusti Allah secara individu. Salatmu berarti ngladeni Gusti Allah secara individu. Ngajimu kowe lumadi, kowe dadi budaya Gusti Allah secara individu. Sebab Anda langsung berurusan dengan Gusti Allah. Kowe wiridan, kowe deres Quran, kowe zikir, iki berarti khidmat. Lumadimu, ngamulamu, budakmu, lengamu pengen-pengine supaya Gusti Allah rumangsa nek kowe itu adalah bagian dari sekian makhluk sing iso khidmat. Nek biyen ning pondok kok meh boyong biyen niku harus ini khidmat. Masa khidmat. 2 tahun nggak boleh pulang, Anda ikut ngajar di sini tanpa bayaran. Itu khidmat. Sampai wong mondok bareng ngoten. Sampai anak saya yang pondok, khidmat ini bagian paling mendominasi wong hasil ilmu. Wong ngaji kok ora iso ngladeni kiai ini Allah, nggak akan dapat ilmu barokah manfaat. Ning jenenge khidmat niku paling angel. Nek sing iso ngladeni dan dipilih dadi tukang juru ladine Nabi Musa niku jenenge Yusha. Mboten angger ngawur. Mboten angger ngawur. Sekarang kembali ke bawah secara manusiawi, dirimu karo Gusti Allah ditemukan sama istrimu, sama suamimu, iku ya bagian kon ngladeni ning dalam sisi pandang syariat. Hukum. Ning tetep urusane mbek Gusti. Nek lek kamu ngladeni anak bojomu apik, lek kamu ngladeni tanggamu apik, masyarakatmu apik, ketika dinilai Gusti Allah apik, ini juga jembatan untuk menuju surgane Gusti. Nah, ngoten to. Wangel teman saya itu. Ayo sadar diri bahwasanya hidup ini tidak mudah seperti yang dibicarakan orang-orang ini surga ini. Bukan, terlalu sulit. Nek kanggo niku lombo nek wong-wong. Nek ora tegese Gusti Allah iku napa medhit boten utawa tegese Gusti Allah iku ora lawan boten. Untuk menjadi nilai sing A+ iku ora gampang. Tak baleni nikmat apapun yang telah diberikan pada dirimu iku mesti ana sing ngeki. Ketika nikmat itu sudah hadir tanpa kita cari, tanpa kita goleki, tanpa kita membeli, maka kesadaran diri kudu muncul jenenge mensyukuri dan khidmat. Ladeni Gusti. Ladeni agamane Gusti Allah, saya bisa ngajar. Ini jenenge ladeni Gusti Allah. Sebab agama ini bisa selalu berjalan kontinu. Iku nek ana wong gelem mulang, iku jenenge ngladeni Gusti Allah. Oh, saya mampu dengan materi saya mampu dengan tenaga saya. Kowe ora blas, lek kamu ngladeni Gusti Allah sok kapan? Anda itu hanya menikmati nikmate Gusti Allah ning ra tau duwe rasa ngladeni Gusti. Sing secara fisik kowe ora tau. Anda jadi tukang nyapu masjid ya ora tau. Misal ana ya tetep ngamuk njaluk bayaran akeh. Kowe mulang ya ora tahu. Nah, terus saya ngladeni Gusti Allah untuk sisi yang mana ini? Padahal harus selain bersyukur ya kudu ngladeni. Dan iki ngenen-ngenen, iki ngenen-ngenen.
Andaikan uripku kok montang-manting, lagi dua sisi bersyukur saya tidak bisa, apa meneh kok ngladeni Gusti? Ya maklum nek uripku ora iso tenang. Ini bukti saya nggak ada kepemilikan dalam hatiku. Nek duwe yakin kabeh iki nikmat ini murni saka Gusti Allah. Yang nikmat itu saya nggak tahu mau dikemanakan. Nek wis ora ngerti nikmat iki meh digawa rindi, kok boro-boro pengen tambahin nikmat niku ya berat. Lho kan. Andaikan ana tambahin nikmat iku malah iso dadi tambahin maksiat. Sebab Anda belum mampu mensyukuri, belum mampu ngladeni Gusti Allah, moro-moro kok nikmatmu saya akeh, iki nikmat yang mencurigakan. Sebab tidak sesuai dengan prosedur dan aturan yang telah ditentukan dalam ilmu ketuhanan. Jenengan maksud ora ngoten iki? Kowe ngaji ini paham ta? Niki sing perlu ditanamkan. Fa in ghafaltu an dzalika fayuzilu anni ni'mat. Fayuzilu anni ni'matahu. Niki jawabane. Jadi wong duwe iman itu logikane tinggu. Wong duwe akal ilmiahnya tinggu. Dari dasar apa ngaji yo? Nek memang saya lupa untuk mensyukuri, untuk menanam rasa mantap semua kenikmatan dari Allah. Akhirnya aku lupa Gusti. Fayuzilu anni ni'matahu. Maka andekan nikmat ini dicabut Allah, niku ya wis seharusnya. Duitmu kadang ora dicabut mbek Gusti Allah. Bisnismu kadang ora digawe melarat mbek Gusti Allah. Partnermu ora mlayu, relasimu ora lunga, ning sing dicabut Gusti Allah, rasa damene hatimu akan hilang. Iki sing kowe ora sadar kadang. Gini ya duitku akeh, penggaweanku rame, aku kuat tuku ngene. Kenapa isih gerangsang ngene, gerangsang ngene, gerangsang ngene? Sebab hatimu kenikmatane dicabut mbek Gusti. Rupa nikmat penanaman sadar diri bahwasannya semua ini hanya cuma-cuma pemberian yang tanpa rekayasa. Murni ke Gusti Allah. Kowe kok muni, saya mampu menghasilkan ini. Kira-kira nganggo tenaga murah. Loh, kowe kira-kira iso nemokno iki nganggo tenaga mboten? Padahal dari awal tenagamu, kudrohmu sing ngeki sapa? Otomatis kemampuanmu yang kemarin siapa yang memampukan? Bener. Lah nek kok urut-urut ngene, iki jenenge wong duwe ilmu. Nek wong bodho mboten ngoten iki hasil kerja keras saya. Atine tumpul. Bener secara ilmu matematika kerja kerasku, ning atimu ngomong iki sing gerakno mamula Gusti. Sebab akalku Gusti Allah, kemampuanku Gusti Allah, bisa bicaraku Gusti Allah, pendengaranku Gusti Allah, pandanganku pun sing ngeki Gusti Allah. Andai kan saya bisa menghasilkan ini, bisa beli ini, murni ya paringe Gusti. Sebab organ ini pun murni kayak aneh Gusti Allah. Apa yang kita bisa dari organ ini juga mesti kanggone Gusti. Iki lho sing abot niku. Urip sing angel niku niki. Wis to, walaupun awake dhewe diarani wong edan, diarani wong stres, enggak ada masalah. Ning kajian ini harus aja dibuat. Wong sing muni pinter, sing muni cerdas, yang bilang ma itu bene, ning iki aja ilangno hatimu to. Iki sebab bahaya. Ini kata kunci hidup. Ini bekalnya hidup sampai pola akhirat niki. Sadar diri jadi hamba, dikai nikmat ora tuku, karek mengaktifkan mensyukuri, ngladeni Gusti Allah. Kapan lali fayuzilu anni nikmatan, maka Allah akan menghilangkan nikmat-nikmat itu. Mulane wong kuno-kuno niku nek lara mamulang guyu. Beda lho ya. Niki angel nerangno angel, sebab urusan ati niku kadang dilesanno berat. Kudune atimu urip. Ndung apa yang tak omongno sithik yang tidak mewakili perasaanku, kowe iso nangkep. Wong ngaji kok angger ngandalno kuping. Karena ini ilmu ketuhanan enggak bisa. Kejaba nek ilmu syariat, ilmu hukum gampang, cukup pakai kuping. Nek ilmu ini enggak bisa. Koneksi hatimu mbek atiku ora padha pun mboten saged nyambung. Koneknya putus walaupun dirimu di hadapanku enggak bisa nyambung. Makanya ini belajar bagaimana hati itu tertanam rapi-rapi ana Gusti Allah.
Anda betul-betul lemah, Anda betul-betul tidak mampu, Anda betul-betul hamba sing kudune piye matur nuwun niku piye to? Ngladeni Gusti Allah sing piye to? Niki ora gampang. Wong matur nuwun tok berat, ngladeni berat. Bukti ngladeni berat, coba kowe melu mulang mang madrasah 3 tahun ra ono bayar. Kira-kira kowe mampu? Ora mungkin ono mampu dobol. Ayo kowe mulang. 10 tahun tanpa ono mikirno kowe. Kowe ngromyang ra? Ora usah 10 tahun, 3 dina wae. Cangkemmu mesti muni, aku duwe anak duwe. Ini yang jadi kambing hitam. Iku tegese ternyata aku ora iso dadi kawula sing ngladeni Gusti. Padahal andai kan saya bisa mengajar, mulangku iku yo ngladeni Gusti. Sampai ditukar-tukar be apa meneh. Angel ternyata. Kowe nyaponi masjid anggere esuk yo ngladeni Gusti Allah. Coba sesasi. Ngeten iki asline pinten bulanane. Kira-kira muni ngono ta, Ra? Muni ngono ta, Ra? Pasti. Nek wis dikeki misal 1,5 juta, mosok sik pun dangu kula mboten enten undak-undakane. Bukan tidak boleh. Maknane ketika kita ingin jadi hamba niku berarti luar biasa. Padahal nek wis iso dadi kawula temenan Allah, dikepenakno sak obahmu nyandung rezeki, sak cangkemmu nyandung rezeki tanpa haram, tanpa ngemis, tanpa jejaluk. Digampangno Gusti Allah. Sebab kowe duwe Gusti Allah tenan. Kowe kok cedak mbek juragan gedhe tenan. Lagi menungso mboten ora usah ngomong Gusti Allah. Wonge loman nyanyoh. Kowe kira-kira mung pengen mobil wong donyane sak kira ditung. Ditukokno ora? Sate cedak demenakake ngladeni wong sugih kuwi. Kon ngopo-ngopo gelem mesti wonten. Ora nganggo usaha angel-angel. Wong turu tok jragane mikir, tak turukno nduk apa ya anak buahku iki. Ketoke nduk blabak ora gathuk, tak tukokne spring bed mesti. Mboten jauh-jauh, manuk iku lak ya manuk to. Mung cruwat-cruwit iku nyenengno jragane ra. Isuk digenti pakan. Awan sithik disemproti dipeme supaya sehat, dijangkrik niku lagi kewan dimulyakno karo jura. Lah awakmu ora iso nilu dadi manuk. Kon manggung ana dhuwur, wayah ngaji kon ngaji. Kon manggung ngene kok angelmu ora karo-karuan. Kepengin digeke nek mboten saged. Kon seneng ulama angel, kon seneng walian. Mboten saged pol mati. Andai kan kowe krasa nikmat anakmu tete ore. Mbon niki. Fik nih. Niki saya melihat sejarah kenapa ulama-ulama anak itu hebat-hebat. Nira anake putune sebab duwe sejarah iso ngladeni Gusti. Bayaran niku lumintu. Lah kene ngladeni ora, syukur ora. Dadi rumangsa dikek nikmat kok ora. Wili semua ini kula. Waduh, kecelakaan fatal. Kecelakaan fatal. Yang perlu kita takutkan adalah fa'in ghafaltu, andai kan saya lupa andalika dari pengakuan semua ini nikmat yang diberikan Allah, nek anjen aku lali iso-iso fayuzilu mau ngilangaken sapa Allah anisange ingsun nikmatahu ing nikmati Allah. Sekali dijabut regadan, salah rak Gusti Allah. Wong tuwa kadang muni kok sampean bayang, gorene kowe tak gekno omah, gorene tanahku. Sebab nyerikno. Nek ngeri lho iki. Di sini mungkin tetap difasilitasi Gusti Allah. Nek enggak di sana enggak ada fasilitas. Kowe mbiyen brengkele. Iki waktune aku ndelokno sifat al-adluku. Aku adil. Aku mbiyen Rahman. Masu tak pakani, PKI tak pakani, ning Rohim khusus untuk orang-orang sing dulu bekti dengan aku di sini mendapatkannya. Maka dirimu rantuk Rohim. Rahmane ning kene, tapi Rohim enggak bisa. Anda bukan taat dengan saya. Kowe mecece ya, maka enggak akan rohim. Terus piye nasibmu ning kono? Urip niku mboten ten mriki tok, ning kono ana kehidupan. Yang mana kehidupan itu pasti. Susahmu ning kene iku kudune luwih ringan daripada nyusahi ning kono, sebab kono susah minta ampun ora kena ditambani. Ora ono iso nulungi lah. Mboten enten. Wong saknun yugnihi, kondisi keadaan yang sangat-sangat menyibukkan dan menakutkan hingga orang itu lah arti apa-apa.
wujuh yauma idzin musfiratun dhahikatun, macam-macam. Ana sing bisa tersenyum karena nikmat, ana sing gresah karena ya iki awale uripe ning kene ora iso nata awak dadi kawula sing rumangsa digawe nek ora iso nyembahake awak rumangsa digawe, ra iso ngikmatake awak, ngladenake awak maring sing nikmat, ora iso nyukuri bagaimana duit iki tak gopo, tenaga iki mau saya kemanakan, persahabatan ini mau saya bagaimana, ora iso niki. Wa yudhikuni ba'sahu wa nikmatahu. Ketika nikmat itu dijabut, tegese sebab kowe ra iso syukur, kowe ra iso ngladeni Gusti Allah, lalu nikmat itu dijabut, apa yang terjadi? Monggo Gusti Allah ngei incip-incip nikmatahu. Bukan pakai ain tapi pakai qaf. Ba'sahu wa nikmatahu, maka kecelakaan, siksaan akan dijatuhkan pada orang-orang yang tidak bisa bersyukur dan tidak bisa ngrumati Gusti. Ngaji sekalian, go ngimbangi ling awake dhewe rusak iku ngajine ngene. Nek wayah nyanyi koyo lali, ning harus ditumpangi ini lagi kowe. Sebab nek diriset meneh kowe eling nyanyi terus utekmu kok piye. Ben saat nyanyi orang bilang kowe edan, ning saat ngaji kowe kudu balik waras meneh. Ya ngoten to. Wong niku mulane agama niku sampe ngeki ana istighfar, tasbih, baca sholawat, tahmid, tahlil iki supaya wong ora bosen. Aku wiridan iki kok wis entuk 1000. Coba iki. Coba iki. Nah. Daripada kowe ndasmu ngelu murah arti tambane iku sing bener tombo ngelu ngaji. Tapi syaratnya hatimu nampa. Syaratnya kupingmu nampa. Ada kesiapan batin untuk menerima, ada kesiapan akses kuping dan akal untuk mengolah sehingga jadi masakan yang enak. Nek kira ora ngaji nyinggung. Ana ngaji nyinggung maksudnya piye? Ora ana ngaji nyinggung. Kondi. Ngajine nyerekno. Lho sing nyerekno aku mesti apa? Ana ditambani kok muni nyerekno iku wong waras ta wong stres? Stres pasti stres. Stres. Wong sampean nambahno motor terus banmu bocor ditembelke ngamuk. Lho nek iso kanggo geni piye tak pake goblok lho. Kayak mending ngono karo tukang tembel. Mending ngono. Andai kan bilang seperti itu, sing ngedan sing nembel apa sing dimontor? Ayo kowe kok nyedan kabeh. Kaya kere-kere ngaji tersinggung, ngaji sreati. Ya ngaji apa berarti lek ngamung ngomer tombo ora ana ya paling duduk manis saja di rumah, tidur saja di rumah. Nek kepengen tombo inu golekmu sing tukang nambani nggawa pintu suar. Lha kuwi wae tombomu. Mari bersolawat, kita masuk surga. Terus gede blang. Ya kuwi wae kowe. Kelasmu nduk kono, ora melu aku. Jamping-jamping ra kuat. Kowe manganmu cendol wae. Pakane kecubung geblak ngono jian. Bukan lantas kita menilai ini buruk, bukan. Ini baik, bukan. Deloken, oh aku besi-besi yang sudah berkarat. Maka tidak hanya butuh tempaan, neng butuh pembakaran. Harus menyertakan api panas untuk membengkokkan besi-besiku ini. Hatiku terlalu atas. Kowe nek ana wesi nggih kuno, nek meh moklek kayu go gantem apa? Kapuk nek meh nyolong. Niku mokleke ditatakno dengkul. Nek kayune rada abot. Lah atimu kaya wesi karate. Angger kok plokek mek dijiriro ngene. Kowe apa tak poklek maca kulhu ping 3 ya. Padha karo wacan ngono kuwi. Aku bakal muni dapurmu. Walaupun itu benar, ning ora pakanamu. Kowe wong lara kok mau dipakani gula. Kowe ku lara diabetes, kowe kena gula, kok malah tak pakani sirup. Cangkemmu seneng. Awakmu rusak. Awakmu rusak. Rusak. Payang. Kowe kena darah tinggi, tak satekake cangkemmu seneng gak? Cangkemmu lho. Awakmu geblak.
Lah ini maknanya ngerti porsi. Ojo ora cerdas, harus cerdas. Istilahnya menungso itu sembuh. Tapi setidaknya acuan kita untuk berangkat bagaimana kita meniti jalan-jalan kehidupan sing mbuh entah berapa hari, berapa tahun, berapa detik. Iki tambah apik. Dina ono menggoke aja suwe-suwe. Wong nek numpak motor menggok ning ora aspal aja suwi-suwi. Lha iki ora aspal. Menggok ning dhuwur nek. Ya ngoten to. Dene wong ora ana salah iku berarti malah dudu menungso. Kowe kok ora disalah berarti kowe dudu menungso. Nek ke malaikat ora usah melu ngaji, lu ngakon, nyatet ngamal kowe. Mohon muga-muga manfaat. Amin. Estu muga-muga Allah paring hidayah. Kanjeng Rasul barengi maring syafaatipun. Walaupun kita masih di sini untuk kita bisa menjadi hamba sing nyenengno Kanjeng Nabi, nyenengno Gusti Allah. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi nak butuh